Ampun dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti khususan ila abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa nakhususan ila Sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dugi pundi ya? Kemutan betul. Kelingan betul. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah taala bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu. Nggih. Qala tsaniyah. An-Nabi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu iku den riwayatake saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Ini Abu Bakar As-Siddiq niki kelebu tinggene khulafaur rasyidun nggih. Dermale nek wonten pangendikan kok didasarkan kepada sahabat seperti ini kan, yang mengucapkan sejatinya adalah sahabat bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ini dalam ilmu hadis itu disebut dengan asar. Jadi kemarin itu kan tenggene awal pembukaan kitab niku kan dipun ngendikaaken bilih kitab Nasoih Lubat itu ada hadis, ada perkataan sahabat. Perkataan sahabat ini dalam tataran ulama usul fikih itu diperdebatkan antara dijadikan sebagai hujah atau tidak, meskipun banyak yang mengatakan sebagai hujah. Sabotase nih, senengane niku gawe acara. Ya. Jadi pindah malih ya, saya ulangi. Jadi ini kan pernyataan atau perkataan yang didasarkan kepada dawuh atau ucapan sahabat. Maka ucapan sahabat ini tidak disebut hadis tapi disebut athar. Kalaupun disebut hadis maka nama hadisnya adalah mauquf. Hadis niku dilihat dari penyandarannya. Kalau perkataan itu disandarkan kepada Rasulullah namanya hadis marfu', kalau disandarkan kepada sahabat namanya hadis mauquf, kalau disandarkan kepada tabi'in namanya hadis maqtu'. Nggih. Niki nek sinau ilmu hadis ngoten, ceritane ngoten. Niki mingkel leresan mawon kula ngucale hadis ilmu hadis, dadi kula kelingan kula omongke nggih. Dene panjenengan wis ra urus nggih mboten napa-napa. Pendengarnya ini atau yang menyaksikan siaran ini biasanya terus itu. Jadi ini kan dikatakan oleh sahabat Abu Bakar, maka disebut dengan hadis mauquf atau disebut juga dengan athar. Jadi kalau athar itu adalah segala sesuatu yang disandarkan kepada selain Nabi. Bisa pernyataan sahabat, bisa pernyataan tabi'in. Dan niku jenenge athar. Mboten salat asar, mboten salat asar. Ini asar niku ngangge shot. Niki ngangge sak kabeh, ngangge sak asar nggih.
Nah, terkait dengan pernyataan sahabat ini banyak ulama yang menjadikannya sebagai hujjah. Hujjah itu artinya sebagai dasar hukum. Apalagi kalau Imam Malik itu kan seringkali tindakan yang dilakukan oleh orang-orang Madinah itu dijadikan sebagai dasar hukum. Itu kalau Imam Malik. Ya, sebab kenapa Imam Malik kok berpendapat demikian? Karena Nabi Muhammad SAW itu kan terakhir hidupnya di Madinah. Makanya sampai kemudian makam Kanjeng Nabi itu adanya di Madinah, bukan di Makkah. Jadi kan hijrah itu. Semenjak hijrah sampai kemudian wafat beliau ada di Madinah. Tapi peristiwa hijrahnya Nabi ini bukan berarti kemudian Kanjeng Nabi tidak berat. Ketika meninggalkan kota Makkah itu Nabi merasa sangat berat sekali. Sampai kemudian muncul hadis Rasul, kalau bukan atas nama perintah Allah Subhanahu wa taala, saya berat meninggalkan kota Madinah. Itulah kemudian akhirnya para ulama dengan dalil itu gitu, muncul yang namanya nasionalisme itu juga sebenarnya sudah ada sejak dulu. Ya. Jadi nasionalisme itu sebenarnya kalau dilihat dasar hukumnya itu ada. Karena Rasulullah ketika meninggalkan Makkah itu berat sekali beliau. Meninggalkan kota Makkah itu berat sekali. Tapi karena atas dasar perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk hijrah, makanya kemudian beliau meninggalkan kota Makkah. Jadi itu. Ini kan dawuh sahabat. Posisi aqwalus sahabah dalam hukum Islam itu ada yang mengatakan sebagai hujjah. Kenapa? Karena sahabat itu kan generasi yang ketemu dengan Rasul toh. Ya, ini logikanya ngoten, Ini dipikir-pikir niku nggih pas. Soale sahabat niku napa kempal kali Kanjeng Nabi. Ketika sahabat itu tahu bagaimana keseharian Rasulullah SAW, maka sahabat itu dianggap sebagai orang yang paling paham terhadap apa yang disabdakan atau apa yang dikehendaki oleh Rasulullah SAW. Ini dewi kan gak menangi. Ya. Bu Dewi ki generasi napa? Milenial. Generasi milenial. Ya, An-Nabi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan iki kan Abu Bakrin As-Siddiq. Nek disambung dadine Abu Bakrin As-Siddiq. Kaya nek jenengan selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi. Ya, soalnya apa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin kan terus an-nabiyyi al-ummi. Mboten nabiyil ummi mboten, tapi an-nabiyyi al-ummi. Dadi makrifat kabeh. Ya, sebab maknane jadi beda. Nek nabiyil ummi niku nabine wong-wong sing ummi, tapi nek an-nabiyil ummi itu berarti nabi yang ummi. Karena memang Rasulullah SAW itu kan ummi. Ya, jadi bacanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi. Mboten kok Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi mboten. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi. Nah niki biasane ngoten. Teng ngene Quran kan cak wonten to niku. Nggih. Nek Quran nalikane tanwin kok ana al. Iki terus akhirnya napa ditambahi nun ngandhape. Niku macane nune ya diwaca ngoten lho. Mboten kok mboten enten maksude Mas Slamet niku wonten. Niku mboten ming isyarah kaya wingi napa. Nek arep tuku gule kuping kok terus ngene mboten. Niku kudu diwaca, mboten ming isyarah niku kudu diwaca niku. Nabiyil ummi mboten ngoten tapi Sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi. Ngoten nggih. Napa dawuh sahabat Abu Bakar salasun la tudraku bi salasin. Jadi ada 3 perkara yang tidak bisa ditemukan dengan 3 perkara yang lain. Salasun utawi 3 perkara iku la tudraku ora kena den temoni utawa ora bisa den temoni illa kejaba bisalasin kelawan 3 kang liya.
Ada 3 perkara yang tidak bisa didapatkan selain ada 3 perkara yang tidak bisa didapatkan dengan 3 perkara yang lain. Ayat tegese salatu khisalin telu bira-bira perkara iku latudlabu ora kena den perkoleh, ora kena den goleki bi salasati asya kelawan telu bira-bira perkara. Al-ghaniyu suwiji suge bilmuna kelawan den arep-arep. Jadi nek wong pengin suge itu ya tidak cukup dengan angen-angen. Ya. Terus turu angen-angen. Pengin sugih aku, tapi ora sugih. Nggih mboten sugih-sugih. Enggak bisa sugih. Nggih. Jadi mengarep-ngarep tok mboten enten usaha. Kalaupun orang itu berusaha, tetapi ketika Allah sudah menentukan bagiannya segitu, nggih segitu. Jadi wong ambek usaha mawon kadang-kadang mboten tentu hasil apa meneh kalau seandainya kekayaan itu hanya diharap-harapkan saja tanpa adanya usaha. Nggih. Iku. Bidhammil mimi kelawan den dhammah huruf mimi iku jam'u maniyatin dadi jama'i lafat maniyah. Munyah jam'u munyatin. Ayat tegese fala yahsulu mongko ora hasil apa alghina suke bil amani kelawan pira-pira perkara kang den arep-arep bal balik bil kismati kelawan bagian minallahi taala saking Allah taala. Jadi kalau panjenengan sedaya ya yang keadaannya seperti ini ya sudah, ini sudah merupakan atas dasar bagian dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi bisa jadi bagian yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala ini sebenarnya belum seberapa untuk panjenengan, sehingga masih bisa diusahakan untuk mendapatkan bagian lebih banyak. Jadi ternyata KBKB niku wis tinakdir atau sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ojo maneh kekayaan sing dhewe gak ngerti, rezeki yang ke depan kita nggak tahu dapat seberapa. Kadang dhewe nek maem ngoten niku nggih. Sego iki wis ning ngarepe cangkem. Niku dilalah. Gitu, disenggol bojone misalnya itu disenggol anake iki dilalah terus segoe tiba. Dan niku maknane nggih, yes memang dudu rezekine. Jangankan terus kemudian apa yang kita bayangkan, apa yang di hadapan mata kita itu kadang tidak menjadi rezeki kita. Wis diangen-angen ki, gitu. Mula niku nate nggih. Jenenge rezeki iki memang nek dudu rezekine. Nate setunggal wekdal iku ngaji. Nggih kula sih nek ngaji kan mboten njaluk amplop. Diwene alhamdulillah, gak diwene gak apa-apa. Ning kono lho, ning kono. Nek kene mboten, mboten wis mboten. Nggih saestu niki mboten. Sing ngriki kan kopi nggih sangu dhewe to. Nek ning kono niku wonten ngaos. Niku Ki Hasanuddin mboten usah mikir niki mboten terus mungkin rapat dirapatke, mboten usah. Saestu kula mboten. Jadi iki ming cerita lho niki. Wah, dadi gelo kula cerita wis ganti wae ya. Jadi kula niku nanti setunggal wekdal niku ngaos. Badane ngaos niki terus diamplopi. Kula iki wis angen-angen, Pak. Krana ngaos teng Pekalongan, kula angen-angen. Engko tak bali tak ya paling mboten ngoleh-ngoleh sing ning omah. Ceritane ngono. Pun angen-angen niku. Azami temenanan. Wis niat gampangane ngoten. Lah kok wangsul teng omah ngrika, kula ngarepe iki istirahat rumiyin. Dilalah terus wonten wong dodok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo pinarak pripun? Niki ngeten. Akhirnya nggih pun amplop niku medal. Itu kan artinya belum rezeki saya, belum rezeki anak saya, belum rezeki istri saya. Kaya ngono iki. Gusti Allah kadang ngatur ngoten niku. Tapi kadang-kadang nek wis rezekine dhewe mbok arep dikapak-kapake niku wis mesti kena. Mboten usah di napa ke direbut niku pancen rezekine.
Jenengan tak kira nggih punya lah pengalaman-pengalaman seperti itu toh. Wis angen-angen saka omah wae iki engko entuk kakap iki ngoten to. Bar teng ngriko mengintuke teri. Sering ngoten niku. Arep mancing nu kakap iki tekan kono entuke teri itu biasa. Hal yang biasa. Misalnya pas usia muda ngoten iki, wah dodol apa iki payu. Dilalak ya ora payu. Biasa itu biasa. Jadi nek jenengan pengin dagang kok pengin entek terus gampang. Dagang es batu. Nggih, payu gak payu entek. Wah, mesti niku payu gak payu entek nek pengin dagang nggih. Payu gak payu entek niku. Pun nggih. Mas Slamet mboten usah mangsuli lho. Sok mikir niki mengke. Wasyababu lan sifat nom bil khidhabi kelawan napa? Macar. Ngertos macar mboten? Nganggo pacar, nganggo napa? Nggih, pacar sing alami niki lho napa? Inai. Jadi sifat nom itu tidak bisa kemudian hilang dengan apa? Kembali dengan menggunakan semir. Arep disemir kaya ngopo? Engko mesti katok tuwa. Ya. Rambut niku wis putih, niku ajeng disemir nggih tetep mawon putih. Nyemir nganggo ireng niku mboten angsal, haram. Jadi jenengan nyemir rambut nganggo werna ireng, rambutnya kula panjenengan saya niki kan ireng nggih. Terus wis berubah putih. Bar putih kok terus disemir meneh dadi ireng niki mboten angsal. Soalnya niki termasuk napa? Termasuk boten nampi napa ingkang dados takdiripun Allah taala. Tur akhire napa? Haram boten kenging. Tapi nek semire abang, lho mungkin niki saestu kok. Rambutnya dhewe iki kan ireng. Terus malih putih. Diirengke meneng ngangge semir niki kan kaya-kaya gak trimo niki. Tapi nek jenengan rambutnya ireng bar niki disemir abang, niki mboten napa-napa. Semir pirang ngoten nggih. Jadi ben ketok pirang-pirang dina ora. Sebab rumiyin sahabat niku lho niki kula serius niki. Ngaji kula niki serius. Guyon apa niku serius. Wonten anune, wonten apa wonten ibarahe, wonten cekelane nggih. Tenggene fatwa Imam Nawawi, Syekh Nawawi, Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi kan ada kitab jenenge Fatawi An-Nawawi, Fatawi Al-Imam An-Nawawi. Niku enten pertanyaan. Ma qaulukum apa? Oh, bahasane ngoten nggih. Pendapat panjenengan sing berkaitan dengan semir. Jawabannya, kalau semir itu tidak seperti aslul khilqahnya, dewe niki kan aslul khilqah asal penciptaannya rambutnya ireng. Terus putih terus diireng meneh. Iki gak apa-apa. Nek tidak seperti itu enggak apa-apa. Bukan semir hitam maksudnya. Paham niki nggih? Jadi jenengan semir abang, semir pirang, semir ijo. Ya, semir biru, ya. Mboten apa-apa. Sebab dulu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah suatu ketika para sahabat yang diajak berperang iku do sepuh-sepuh, Pak. Ketok tuwa ngoten kan. Lha iki nek menawa ngadepi wong-wong kafir kan mung diguguyu, halah tuwa. Ngeten ta? Ora usah di napa? Pedang senggol tiba. Ngeten ta. Akhirnya napa do disemir. Sehingga apa? Kelihatan gagah. Padahal wis tua-tua tapi ketok gagah. Jadi ini bukan karena masalah supaya ketok nome lho ya, tapi bahwa ketika Allah menciptakan rambut itu berubah menjadi putih, kok kemudian dihitamkan, ini kan seakan-akan tidak terima akan ciptaan Allah taala. Mula rambut kula niki mboten nate kula semir. Putih ya putih. Ning kula punya trik tersendiri. Ketika rambut putih sudah kelihatan tambah banyak, kula potong rada tipis. Jadi rambut putih mboten ketok. Dene mengki putih tambah akeh. Nggih mboten malah penak. Nek salat mboten sang ngangge lho. Jadi langsung kupluke rambut. Nah, ngoten lah. Nggih, dadi wasyababu bil khidhabi. Dadi sedenge nom niku mboten saged ilang dengan cara dipacari.
Fala yasulu mongko ora hasil apa asyababu sifat nom bihidha bisari kelawan macari rambut bil khina iklawan pacar wa nahwi lan sepadane khina. Jadi sekali lagi kita ini ya kalau tua ya tua saja. Enggak usah kok terus kemudian ketika tua itu mau berubah menjadi muda. Saniki kan artis-artis ngoten to. Ana suntik napa? Wah jenengan iki gak milenial. Ana sing jenenge suntik botox. Gue iku kaya Krisdayanti. Jadi ketok awet no. Ngoten lho. Terus wonten sedot lemak. Macam-macam. Nggih. Jadi nek dhewe lemu ya lemu wae mboten usah dadi sedot-sedot lemak. Nek pengin langsing nggih monggo, enggak apa-apa, tapi kan tidak terus memaksakan diri dengan merubah apa yang sudah menjadi ciptaan Allah taala. Nggih. Maksudnya enggak terus sampai merubah ngoten lho. Nek wedaan mboten napa-napa wedaan. Misalnya wong wedok kok ora tapi putih terus wedaan, ora apa-apa. Nggih. Jadi raine putih sikile ireng. Saiki akeh ngoten niku nggih. Ngoten napa-napa. Nggih, tapi nek sampai merubah asal penciptaan misalnya operasi plastik. Niki sebetulnya nangsal. Kejaba nek menawa memang ada udzur yang dibenarkan oleh syara. Rumiyin wonten sahabat niku ketika perang. Kalau ini kan menggunakan emas. Menggunakan emas itu kan nggak boleh bagi laki-laki. Sedikit maupun banyak nggak boleh. Sedikit maupun banyak nggak boleh menggunakan emas. Senajan jenenge emas tapi gak oleh ganggu emas. Mas slamet tapi gak oleh ganggu emas. Lah itu suatu ketika sahabat Rasulullah ini kenging pedang Pak pas perang. Terus hilang. Irungnya iki hilang. Jadi akhirnya bindeng. Lho gitu. Akhirnya ditakoni jenengmu sapa? Sugeng. Nah. Padahal aslinya jenenge Sugeng, tapi karena gak iso ngomong sebab bindeng akhirnya ditakoni jenengmu sapa? Sugeng. Sapa? Tugel. Sugeng. Nah, niki terus matur dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki pripun? Luka ini tidak bisa sembuh kecuali dengan ditempel kali emas. Akhirnya kali Kanjeng Nabi diparingke. Karena itu masuk dalam kategori udzur syar'i. Ya seperti itu tadi. Sekiranya dengan penciptaan perubahan yang dari asal penciptaan Allah Subhanahu wa taala ya, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu diperbolehkan dengan catatan udzur. Ya, tapi kaya Michael Jackson ngoten niku kan gak ono alasan. Michael Jackson ngertos nggih? Oh, niku kan sampai kaya cicak to. Saking putih nah, niku nggak masalah. Kok nggak masalah? Nggak boleh kok nggak masalah. Kula lagi kekeselan nih ngomongnya salah-salah. Ini maghrib pas Pak Agus napa adzan dugi hayal al falah kula nembe dugi niku. Jadi kula mboten sempat atus mboten sempat napa. Soale kula niku eman-eman, ajeng prei niku eman-eman. Seminggu pisan kok prei. Napa malah niki kan merayakan kedatangan Pak Budi setelah mudik. Ngaten nggih. Jadi as-sabab itu tidak bisa hilang atau ngapunten, tidak bisa dicari dengan cara kita menggunakan penghitam rambut. Nggih. Kalau misalkan kita mau memakai rambut tapi selain hitam tapi dengan bahan kimia gimana? Jadi kalau seandainya itu sampai dengan menghalangi air gitu. Salah satu ya, itu menjadi tidak boleh. Makanya yang paling aman itu menggunakan apa? Pacar. Cuman pacar itu ya, tak kasih rahasianya. Niki unike teng mriki. Pacar niku nek jingge ya, tidak pada rambut yang putih itu tidak bisa. Jenengan cobi. Jenengan kok nganggo pacar rambutnya putih misalnya sebelah kene tok ya. Harapannya supaya seluruh rambut itu berwarna seperti pacar yang kita pakai, itu nggak bisa. Jadi sing kena nggih putih tok. Uniknya di situ. Ya memang nek kula-kula akhirnya mikir supaya memang gak usah aneh-aneh. Putih ya terima putih, maksud kula ngoten lho. Nggih.
Dalam Al-Qur'an itu kan salah satu ciri ketika orang itu nanti sudah mendekati sampai pada waktunya itu adalah ista'ala ra'su syaiba. Jadi nalika ini rambutnya gemurup sebab napa? Sebab banyaknya rambut putih yang mulai tumbuh. Ini kalau dalam dados hikmah ini gue paling boten. Nek wong ki wis rambutnya putih ki terus mikir, wah iki wis tanda-tanda tua. Senajan putihnya rambut itu kalau menurut kedokteran itu bisa jadi karena pigmennya sudah mulai berkurang. Pigmen ki apa? Yo zat penghitam rambut yang ada di dalam kulit kepala. Ini pun berkurang biasanya terus dikulih putih. Tapi di luar itu semua Allah Ta'ala menciptakan bahwa memang manusia itu kan dikasih tanda-tanda seperti itu. Wong niku nek wis tuwa niku kan terus ya jangankan nunggu tua lah. Usia 40 tahun itu sudah beda dengan usia 35 atau sebelum 40. Sudah mulai ada nggih. Sithik-sithik kesel. Sithik-sithik kesel. Gitu. Tinggi mlaku wis rada lungguh suwe boyoke kumat. Ngoten dah. Wis pokoke macam-macam. Niku wis tanda-tandane berarti tuwa. Lho nek enom niku masyaallah, nggih kaya bocah cilik lah. Bocah cilik niki 24 jam kan dolanan kuat. Bar ngepit layangan, berlayangan playon, bar playon mulai kon ngaji-ngaji gitu. Bar niku dolan meneh. Niki kaya-kaya niki 24 jam dolanan terus. Glidik niku kuat, tapi coba jenengan dolanan. Layangan ngepit ngoten nggih, terus playon mulai pijet seminggu jenengan. Nah inilah, ini memang ini sudah Allah Ta'ala itu memberikan tanda-tanda. Nek wis tuwa ki ya sojo kakean pola. Nek wis tuwa ki ya terus sapa ning musala, wiridan. Nggih, mangan ya aja akeh, wong wis tuwa kok. Wis tuwa mangane akeh. Sing sithik pelan, gitu. Apa-apa ki ya pelan. Nggih, aja malah. Tapi kalau berjiwa muda enggak apa-apa. Ngoten. Kula niki nggih wis tuwa, tapi kan ketok enom, soalnya berjiwa muda. Ngoten dadi nggih gak kalah mek sing enom ngoten lho. Wong kula iki sering nek teng kampus niku jaketan ngoten nggih jajasan. Utawa jaket nggih jaket alma mater ngoten niku mlebut kampus. Niku dikirani mahasiswa. Mas, turun Mas, turun ngoten. Kula mandhabar niku helm kula buka, masyaallah ngoten. Ngapunten Pak Hasan mboten napa-napa. Kula malah seneng diundang Mas, maknane kula sing enom. Ngene katake ketok enom ngoten. Sehingga banyak yang mengidolakan. Ngene. Mahasiswa itu seneng kan akhirnya kan tahu kan. Ngaten lho, jadi fala yasulu asyababu bi khidhabi sya'ri bil khina'i wa nahwihi. Wasihatu bil adwiyati. Wasihatu lan kewarasan bil adwiyati kelawan obat. Ini juga enggak bisa. Yang namanya sehat itu tidak bisa hanya murni dengan obat. Karena kita harus tahu bahwa hakikat yang menyembuhkan kita itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi nggih salah nek menawi jenengan terus punya keyakinan seperti itu, akhirnya sakit boten diobati. Niku nggih salah. Ikhtiarnya itu ya minum obat. Bahwa kemudian sembuh hakikatnya menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kudu dipahami nggih. Makanya di sini dikatakan fala tahsulu mongko ora hasil apa as-sihatu sehat binasil adwiyati kelawan kahanane tombo atau karena murni obat. Itu enggak bisa. Wong ana wong yo diobati niku. Nggih, mboten waras-waras kok. Akhire obate ming dinengke. Ana ngoten niku. Jadi ikhtiar itu sampai rumah sakit sing cilik, sampai Guwedi, sampai Gowoning Singapura. Nggih. Dhewe dadi kemutan rumene enten kiai. Niku gerah. Gerahe kelerasan tenggene Mekah. Soale piyambake niki dinas wonten mriku. Di kedutaan. Di sana itu Masya Allah diobati macam-macam enggak. Terus kemudian dibawa pulang. Dibawa pulang kebetulan ke alternatif yang didatangi yang tukang alternatif niku ahli niku ternyata nggih kiai. Ternyata begitu setelah diurut ngene niku ming urat napa kejepit.
Itu saja. Lah niki cobi. Niki nek mboten diizini Allah taala nggih mboten waras toh. Jadi jalarannya itu bisa usahanya macam-macam, tapi kemudian sekali lagi bahwa yang menentukan sehat atau sembuh tidaknya orang dari penyakit itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Niki sing kadang-kadang dhewe niki sok kelalen. Tapi nggih mboten napa-napa. Asal tetap meyakini bahwasanya yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Misale ngeten. Jenengan mumet sirahe. Mumet napa lara? Sakit. Ini mumet iki cenderung kejiwaan atau kayak ngopo Kang? Mumet aku iki kejiwaan apa piye Mas? Kejiwaan apa fisik? Oh, nek mumet itu kejiwaan nggih. Aku sakit kepala. Mas Selamatin nggak bisa bahasa Jawa, biasa bahasa Indonesia. Aku itu sakit kepala, bukan sakit sirayu, sakit ngoten ya. Jadi nek sakit kepala terus jenengan ngombe obat sakit kepala. Setelah minum obat sakit kepala terus sembuh. Ditakoni kali wong. Sudah nggak sakit kepalanya? Sudah. Kenapa? Berkat minum obat. Niki kira-kira menurut jenengan bermasalah enggak? Ya tidak. Kan bukan terus kemudian meyakini bahwa hakikatnya yang menyembuhkan adalah obat itu. Hanya lantarannya adalah obat. Jadi wonten wasilah, wonten tujuan. Ngeten lho. Wasilah itu hanya sebatas perantara saja, ngeten lho. Wasilah niku perantara. Tapi hakikat itu bisa jadi bukan wasilah ini. Paham gini? Paham ya? Misalnya ana wong tawassul. Tawassul itu artinya ndonga tujuane marang Allah taala. Nggih. Paham nggih? Wong kabeh njaluk iki kan marang Allah taala. Tapi tawassul niku kali ulama. Niki enggak masalah. Lah terus kok ana wong gaya-gaya ngomong, ndonga-ndonga dhewe rasa tawasulan. Saiki dilogikakan, orang itu kalau nggak dekat dengan yang didekati, itu kan kemungkinan untuk dikenal atau diijabahi kan ya kecil tuh. Kula kok misalnya terus nang Pak Jokowi. Assalamualaikum. Wah, kan ngarep tembak nih. Kali napa? Ajudan dan pas pampresnya. Wow, jadi ya sampean sapa? Lah dilalah kula kenal kali Pak Slamet, yang mana Pak Slamet sudah dikenal sama Pak Jokowi. Tak gandeng ya Pak Slamet. Pak Slamet ayo, aku diterki ketemu Pak Jokowi. Begitu datang minimal yang disapa kan Pak Slamet dulu. Oh Pak Slamet silakan datang, silakan masuk. Kula melu-melu tak mengintili. Ya. Lah itu siapa Pak Slamet? Oh ini pembantu saya. Misalnya tentu. Akhirnya kan terus untuk diterima. Dan nyatanya dulu ulama-ulama sekali berimam Ahmad bin Hambal niku tawassul dateng Imam Syafi'i. Nalika ada Imam Ahmad bin Hambal niki tenggene makbaroi Kanjeng sebab nalikane tenggene makbaroi Imam Syafi'i piyambake tawassul kali Imam Syafi'i. Imam Syafi'i juga dengan Imam Malik dan Imam Abu Hanifah. Niki lho. Bahwa ternyata ulama-ulama dulu juga melakukan tawassul. Bukan berarti kita minta kepada yang di makam, tapi kita minta perantara supaya disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa malih kok jenengan terus ning gone Medina lewat tenggene mabarahe Kanjeng Nabi. Wah niki mustajab tawasule. Wong Kanjeng Nabi niku kan hakikate mboten pejah. Kan ngoten to. Hakikate mboten pejah. Sehingga eman banget nalikane teng Medina kok lewat is bablas tok. Wah niki berarti manasike ra hasil niki. Kudune niku mandeg maca donga. Assalamualaikum ya Rasulullah. Maca donga sing macam-macam nek perlu niki terus. Wong kula mawon nek tenggene mabare Kanjeng Nabi begitu lewat ngoten ngadep. Mun napa kesananya itu enggak berani terus kemudian saya membelakangi mabar.
Demi apa? Demi menghormat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga saya terus mundur belakang. Ngaten lho, untuk meninggalkan itu mundur. Kan mabure kan ya ta? Tenggene pojoke napa pole Masjid Nabawi kan? Begitu kita datang, terus kemudian kita ziarah. Kan satu jalur. Lah nek ziarah ngoten nggih madhep mabure Kanjeng Nabi wonten sahabat-sahabat niku. Terus mungkin nek empun rampung niku terus mundur. Artinya saya jalannya ke belakang. Demi apa? Menghormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong dhewe mawon kadang nek ning adat di Jawa niku mundur kok sakarepe dhewe membelakangi kali raja niku cok di balang sandal loh. niki penghormatan, Nggih. Jadi ini penting untuk kita sampaikan. Jadi bukan apa-apa, bukan terus kemudian orang yang bertawasul itu artinya bahwa orang itu minta ke yang ditawasuli. Hakikatnya adalah tetap minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata ini sudah terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setunggal wekdal niku enten sahabat ingkang sucone niki mboten saged ningali. Adz-Dzurir. Matanya buta. Sowan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi kula nyuwun niki diwaraske. Kali Kanjeng Nabi ditakokke, kira-kira jenengan pengen langsung ndonga kali Allah taala utawa tak dongake? Nggih mun kula tak ndonga. Akhire piyambak ndonga kali Kanjeng. Dongane napa ya Allah bihadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih, kanthi lantaranipun Kanjeng Nabi mugi-mugi panjenengan paring waras dhateng kawula. Waras. Jadi dulu ketika masa sahabat itu ada sahabat yang bertawasul. Masa Nabi itu ada sahabat yang bertawasul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada masa Sayyidina Umar niku kan pernah paceklik, Pak. Paceklik itu artinya di kota Madinah saat itu tidak ada hujan sama sekali. Wangel to niki to. Boten enten udan, banyu jo telas. Akhirnya apa? Wonten sahabat nggih mboten kelintu saemutan kula niku Umar bin Khattab niku tawasul kali Abdullah bin Abbas. Dan setelah itu Allah memberikan hujan. Jadi hakikatnya itu minta kepada Allah tapi dengan membawa Abdullah bin Abbas. Jadi bekal untuk sowan niku nek dhewe-dhewe niki kan cara ndonga dhewe niku aku kok rada sanksi. Mas Mutoi kok ndonga dhewe ngene iki kaya arep diijabah ki angel ngoten sih. Tapi nek tawasul nganggo selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini tawasulan nggih. Niki insyaallah akeh diijabah ini. Ya, sebab dhewe niki kan yo ndelok praene nggih. Praene iki bangsa rai-raine niku kaya-kaya aduh. Angel. Nggih. Mula, Pak. Sing paling penak niku dhewe ndonga niku nek jamaah. Saesti. Jamaah niku kan kene mboten ngerti to. Bisa jadi sing ndonga niku sing nyebabke diijabah oleh Allah taala, bisa jadi sing ngamini sing diijabah oleh Allah taala. Mula kemutan kula. Niki tapi kula mboten paham riwayatnya saking pundi tapi masyhur. Rumiyin niku nanti ketika Gus Dur itu mau mencalonkan menjadi presiden, itu kan safari ke kiai-kiai. Setunggal wekdal wonten manggen tenggene kiai sepuh. Gus Dur nyuwun donga, mbok kula didongake. Mboten, kula mboten purun. Sampeyan wae sing donga. Lah, Gus Dur sing donga. Nggih kiai, kula tak donga jenengan ngamini nggih. Nggih. Malah penak. Dongane macam-macam kan. Iso dawa ngoten. Padha-padha diijabah ini jenengan milih ndonga dhewe apa didongake. Nek kula milih ndonga dhewe, kula tak ndonga jenengan sing ngamini tapi. Bisa jadi yang diijabah oleh Allah taala itu adalah yang mengaminkan doa kita bukan kita yang berdoa. Mula sing paling enak ndonga niku harapan untuk bisa diijabah itu adalah ketika doa itu dilakukan secara berjamaah. Mbo niku amine Pak Slamet, mbo Pak Mutoi, mbo amine Pak Budi, wis pokoke di nggih. Apa dongane imame sing memang
mustajab. Lho durung mesti donga kula sing mustajab lho. Saged ugi krana amine jenengan iki akhire Allah taala ngijabahi. Lho sehingga napa paling penak donga niku jamaah. Yen donga dhewe nyatane kadang donga dhewe iki ya gak tau serius. Nangis nalikane kelingan susah. Susah pas donga terus nangis. Ditakoni kanca, "Lha kowe nangis ngopo?" "Susah utangku akeh." Cilaka niki ngeten iki. Mula kula niku mboten seneng nek enten pelatihan salat khusuk bareng. Lah piye pelatihan salat khusuk gak nangis? Nggih. Siji rata-rata sing teko wong-wong sing akeh problem. Loro pas nalikane ngoten terus diomongi sik, "Wah, ingatlah. Kamu semua nanti akan mati. Nanti di kuburan begini lampu nih dipateni sisan." Bar niku mikir bayar larang. Kan ning hotel bayar larang. Wes arep Bali gitu totalane akeh. Nangis, ya tetep nangis ah. Pripun mboten nangis? Diweden-wedeni. Gitu diweden ketekanan malaikat. Nalikane ana malaikat mengko awakmu ditakoni, "Sapa pangeran?" Nek kuwi ora iso jawab, sing jenenge godho wesi iki arep kepruk kene nggone ndasmu. Lah. Wedi ya. Jadi khusuk niku carane nek jenengan pengin khusuk, pahami bacaan-bacaan di dalam salat. Niku insyaallah ndadekake kula panjenengan khusuk. Setunggal mawon nalikane jenengan takbiratul ihram. Gampang to niku. Kabeh wong mesti paham maknane. Allahu Akbar niku kan berarti Allah niku zat ingkang maha agung. Berarti apa? Kita itu harusnya memposisikan sebagai hambanya yang kecil dan tidak ada apa-apanya. Niku mawon niku jane saged nggih sarana supaya niku kula panjenengan khusuk anggenipun salat. Nggih. Wis mending takbiratul ihram khusuk sakwise gak apa-apa. Lah piye gak khusuk? Sak ono dhuwit 500. Pas takbir Allahu Akbar tek 500 ta 1000 dah surah. Lah ngaten-ngaten niku lho. Mula niku nek wong arep salat tinggalno perkara-perkara sing urusan donya. Tapi nggih ngoten, nek nalikane manjing salat nek iso nggih dirampungke riyen perkara-perkara sing donya niki wau. Supaya dhewe ketika salat itu sudah plong ngoten lho. Lah terus gimana itu Pak? Misalnya ada orang sholat terus kemudian melepas HP-nya didelek, jami didelek, dan itu jenenge mboten genah. Ya sudah tinggal wae apa-apa. Aja kok terus mentang-mentang terus kuncine didelek, bar kuwi rokoke didelek, bar kuwi kacamatane didelek, bar kuwi HP-ne didelek kabeh terus piye? Mboten khusuk niku enten teng ngene ati, tapi bahwa sarana yang bisa mengganggu kita ketika kita hendak sholat itu yang kita singkirkan. Nggih, mula niku nek kiai-kiai riyen niki nggih diajari kali Kanjeng Nabi, nek awakmu arep salat kok terus makan malam itu sudah dipersiapkan, jangan kok salat dulu, makan dulu. Tapi nggih ampun terus digawe alasan. Bubuk engko nek nyiapke maem dalu nek arep adzan salat ya adzan salat Isya. Iku jenenge modus. Iki kriminal nek ngoten niku nggih. Niku masalah nek ngoten niku. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken niki sampun Isya nggih. Ya, mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged manfaat. Nggih monggo. Gigi palsu. Gigi palsu mboten napa-napa. Betul. Kalau itu kan ada udzur. Apa itu? Sekiranya gigi itu terus kemudian bermanfaat toh. Manfaatin apa nggo mangan. Sing mboten angsalnya gigine emas. Mboten angsal. Tapi ini untu mboten napa-napa. Untu tanggal terus dipasang karena demi untuk apa? Niku wau. Ben maame gampang. Mboten napa-napa. Nggih. Tapi aja emas. Lah nek sakniki wonten pertanyaan, wong untune emas iku ya apik to nggih. Nek riyen nggih. Nah, saiki carane piye? Ana wong untune emas kok mati. Wis mati terus dikubur. Niki pripun? Untune dijukuk napa mboten? Jawabane ngenjang. Minggu depan.
To be continue ya kan. Jadi bersambung niki. Ngaten para hadirin ingkang kawula muliaken, monggo kita tutup kanthi wawasan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtana farduddu ilaina indah tiyajina ilaih. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.